Sunya Lautan nuring nggih ngesokaken dawuh Bapak Resi Bresta ingkang kados pundi minangka dawuh peparingipun Gusti Prabu ingkang wonten Pandhawa Agung negara Giri Sunya Lautan. Iya anak-anak kabeh padha suwe kowe ngiri numbaling negara kanggo ilangake pageblug ingkang ana negara Giri Sunya Lautan kene wilayah pancen dening dewane yen to kudu ditumbal karo satriya ampuh ingkang mapan ning Pringgung dadi jeneng Gatotkaca ingkang dina iki wis cinekel wis dirangkep deripun Bapak dilebokake jroning Kendaga menika sampun dipun rangkep dipun lebetaken jroning Kendaga Bawa Resiya lajeng sak menika wonten pundi tak pendhet kendhane wis dipendhet cukutan anak Prabu Malayaksa Kendaga diombok oleh kanggo balik ilanging pageblug Mayakara ana ing negara Giri Sunya Lautan iku wis tak rencana wis tak iga-iga murih kepiye saya ringkih Pandhawa saya ringkih siji bapa siji satriyane Senopati ning Pandhawa tumekaning pati nah wis beres